Sindene ayu-ayu Bro sedap malam kaya ledek lanang iki. Dasare ya ayu-ayu. SMKI kok ya. Ya, kru dari Sedap Malam. Lah piye rong? Corong. Biar nganti. Lah kok kaya maling kok malahan mlayu arepe dhewe lho. Lah kok ana sing rono ana sing rene piye maksude? Wah, sesepuhe. Mbuh, elok. Ayo Mas, piye mathuke Mas?
Lah. Wong kaya ngene ra iso bedakne iki lanang apa wedok lho iki. Rupane ayu-ayu, nek dibuka nek kentongane. Lah iya lah. Aku biyen ya pernah kapusan kok, Di. Oh, alah Sri. Ayo kene mikir Mas, gorene Mas. Kok sik. Lah iki dhewe wani gak sanggo kanca kok. Ayo kene. Ya rasa melas ngono kuwi ta ya. Aku mau Piye? kowe iki melasku ora ngerti ya, Mas. Lah pripun? Nembung rokok ping pindho. Kok sik rokokmu tak jatane kono. Merasa protes. Niki bocah-bocahku ki maning ndi, Mas? Ketoke do mati ya, Mbok. Aku. Enek sing mlayu rono. Aku kencan mangkat bareng kok dikancing nang kamar mandi. Lho kok kancing piye lho kamar mandiku bukaan ra nek kuncine kok. Kamar mandi omah kuwi. Oh, kono kuwi ya. Oh iya. Nggih, monggo. Kamar mandimu korden no. Ya jiro tenane. Lah tanggapan sepuro-sepene ra tau entuk bathi ra iso gawe kamar mandi to. Ayen bengi mbok neta ngarepan kuwi lah enek kayu kan. Netele padane apa kandang pitik ya. Ki mau bocah-bocah ning kene, Mas. Bocah-bocah mau jane nang kene. Ning krungu jenengan arek mlebu ketoke do melah melayu iki mbah karepe piye? Jan anak-anak gregetke wong. Matur anak kowe kelakuane angel, Mas. Lah nggih. Eling-elingen pake beda-beda ki. Anakku ki 8 pake 10 ya. Lah kok iso? Kan. Ya saking aku ki dhisik ki ya sregep ngono. Nggih. Srek aku ki ya kaya penyanyi sing manggone ning kono kae. Kaya ngono kae. Lah iya. Nduk, Ya. Kowe sok yen tuwek, kelakuanmu sing apik ya ndak kaya aku. Mek rungono Mpi Atri Iin. Tak celukane. Ndang celuki, nggih, monggo. Darmadi rene. Penyanyi ayu jenenge Darmadi. Coba Mas, nyu asmara. Nemo luroji pelok. Kendange siap. Sing keras. Siap le, kodak ora we. Jaipong. Ya. Turi putih. Darmadi. Boira. Ayu lanang niki. Mbok, Iya Mas. ketoke lanang ning kabeh sing lanang-lanang iki gak iso bedakne mbok lanang mbok wedok lho iki. Dhisik Nih. tak tetake 6 sasi lagi garing ya. Kandhani kok. Aku mau teko ning omahku kok bingung iki tak salami to. Iki lanang apa wedok ngono. Wedok. Wedok mengkurap. Kancane sapa? Sapa? Bambang Suryono Ya. rene. Ya no. Kembang-kembang melati. Kembang melati. Metu kok pawon. Ayo Bang. Iki piye botol iki? Boira. Indase uncul. Joget ki ndase ki dikuwati. Ngisin-ngisinke. Gelungan kok ucul. Ji loro telu. Ki sapa nah iki? Budi karo Pande rene. Jaranan. Jaranan.
Lah kok malah barangnya dhewe diuculi iki piye? Mbok genep seplastik gonjangan ning omah. Lah iya. Lah kok pipa mau lho, Pak. Wong wedok kuwi. Ya Mbak Sari. Kok Pak ngawur ae. Oh lah iya. Pak iyan ngene. Joget jaranan iki sing becik. Joget jaranan kaya cah wedok ya kaya cah lanang yang perlu nggawa alat. Ayo golek alat, cepet. Kono. Maju cepet. Kang cepet. Jaranan. Golek pelem apa piye kowe iki? Hei, kowe ada wedang mbok kaya ngono kuwi piye? Ana kuwi. Kudune iki ora ngono kuwi. Jayenge sing digawa. Balekke. Hitungan salah kuwi kok. Jayenge sing digawa engko panas plocot iki malah. Sing digawa iki sing gawe wedang. Oh, sing gawe. Keri dhewe sapa? Corong rene. Yoga penyanyi yang bila perlu sedaya para lenggah. Nggih. Monggo corong medal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dadi corong. La ilaha illallah. Lah kok mayit gonda? Piye? Pite sapa kuwi? Kuwi ilang util ngendi mau? Oh, ala dodok. Kuwi pite sapa? Pite mau nyedot. Ayo barake. Ngambut gawe kaya iya wis ngerti balake. Ngawur ae. Iki ya enek sing jilehke barang. Gawa ning Ponorogo ndelok reok. Ayo. Dudu. Lagi sapa? Aku sing nunggu kebonan kono kuwi. Lu jaluk kebonan mburi omah kono, omahe MC-ne kono. Iya sing omahe kamar mandine korden tok. Mbok ya sabanter-banter ora. Kowe ngaliyo gen dudu anu corong gen balik nehno syarate apa? Aku mau balik nak urung diambung karo MC-ne. Ngono ya. Aku. Kene. Lah kowe kok ya ngerti nek selera aku bansi ya.
gara-gara Piye? kena ning kamar mandimu ki mau. Piye, Rong? Dadi ambung. Ambung, ambung ngetine. Didemok sak-sake kono. Reoke dianyai masuk. Ambung ngendi, Rong? Ayo Kang. Demok sak-sake. Gak jiwet. Lagi podong grenjel-grenjel ngono iki. Iki jek kesusupan ora? Ora. Ora. Wis mari. Wis mambu keringet MC-ne ra enak. Wes. Piye? Padune ngapusi iki. Ngeten Mas. Nggih. Siang menika nderek Mayu Bagya. Nggih. Dumateng temanten sekalian. Temanten saringkan nggih. Mas Rizky. Nggih, Mas Rizky juga Mbak Melia. Ngejob sedap malam pun setahun yang lalu. Nggih. Niku Laras. sere arep batal kok. Sire ngono arep nanggap gareng gak sidok. Sidane bila sedap malammu apik sedap malammu. Nggih. Mugi-mugi Mas Riki sekalian Nggih. ndang angsa momongan. Amin. So, anak-anak ya sing waras aja kaya Amin. anak-anakku ngene iki. So anakmu ya normal aja kaya iki lho Riz ya. Lha nggih. Pokoke nepuk kalih muni amit-amit jabang bayi. Amit-amit jabang bayi. Nggih. Kalih ngidak lemah gedruk lemah ping 3 deng. Lah mungkin salaman kalih mangidoni mboten napa-napa. Nggih, monggo. Nggih, mung ditanjake Nyu Asmara. Nggih. Ayo dijejer corong kene. Nah, Darmadi, Pande, Budi, Bambang Suryono kono. Nah, rada rene. Nah, Jenenge asli Damai. ngerti ya ke. Kijing miring Mas. Cengkoke kendang, cengkok jomplangan. Deluntang, tungdet ngono kae ya. Ya. Rada rana. Darmadi kon rene kok. Piye? Darmadi kon rene jare. Golek yoga-yoga iki. Suwe men. Rasane nongko iwak orang dibumbu rawon kaya ngene wong nandang tresno kaya wayang digawe lakon Ayo Mas Awas. Tuntang tulutang tutang detang detang tutang dolali mendek varian ngetan angger ngene iki geter ngene iki mandek ngetan nengen sing kompak ngono lho Nyu Asmara ki piye tanganmu ngapusi piye kiwa tengen sing keras kiwa tengen maju tahan 10 menit modiar masih syuting carang mingkem ora mingkem arep ngopo duwe kok
Sine anu wangi sote. Abung. Abung saya lo. Ayo. Ngetan. Kiwa tengen. Kiwa tengen. Kiwa. Wah. Kiwa. Mundur. Sigarane ayo bangun agarane ayo mas sitok dites. Bambang. Budi. Pande. De. Susumu mletrek kaya ngono. Dunggahke. Sing ngendange padha menane ngono lho. Demenane corong. Pande. Dar. Corong. Wis sing obah lambene kok. Piye? Kowe ra obah piye? Lah nek wong kuwi wis kulino awak obah nek aku sesuatu sing obah. Lah maksudnya apa? Iya, dia. Kok delok ning TV. Yo coba. Corong. Oh, lara ta? Lah nek iki ne. Sigarane ayo bangun agarane ayo mas. Dentak-dentung jleng. Nah, urut sangka Bambang Dirolu. Budi. Kowe usak kae kaya ngono. Persiapan. Pande. Darmadi. Corong. Sing ngendang asine sing ngendang ae. Ambung. Jaluk diabung. Abung Baleni. kok ndang rene. Baleni. Corong. Pisanan apa-apa.
Ambungan nggo corong Yo. kuwi lho, Rong. Yo, corong. Cium, cium. Hei, wes. Lebokke Rong, lebokke Rong. Ora. Rang. Lebokke, lebokke. Corong. Lah, Nunggu neng kendang ngono, coba ngendang. Ngetan bali ngulon apa setyane kelakon ayo manak Sing nuthuk tangane ra congkore. kendang kuwi tanganmu lho. Ngetan bali ngulon apa setyane kelakon ayo rong corong rong hop kowe diece sing ngecek-ngecek ning buri kae karo melet mangan ayo tandene lah kabeh diambungi mingko ngetan bali ngulon apa setyane galang ugeng tumas buka iki mau babakan joget saiki titi laras tetembangan nama luroji nama luroji. ndah ngono kuwi kudu iso jiro lumonem Sira rumanem. nem mo 17 Ya pinter jawabe corong ya. nem mo 17 woprok apa piye iki dudu matematika titi laras lambemu kono ayo kene lagune sing lagi kondang Taman Juruk digawe Solo Safari Kaya bis malah. iki nggone iki piye ngene iki kono neng kono ayo komposisi 3 2 1 ya ayo Darmadi wis nyanyi rada mepet ini Tarang Darmadi kon rene, Bu. Idolane sing Jaipong. oh iya kene ya Oh, idolane sing Jaipong. pokoknya sing joget-joget Darmadi pokoknya keliling Darmadi pangku Pak D kene. kadang nyu asmara Ya.
jenenge syuting rata iki ngono lho. Dadi ora mung kene tok. Oh, gambare kono yen perlu ora nek sawah ning tengah kebon ngono syutinge gen rono. Perkepo sapa? Katanya kali bapak-bapak niku ten. Ngomong. Gemola. Oh, Menikah lho bapak-bapak. oh saking Gemolong. Bengi kan lho. Oh ning kun geret kae to. Oh iya iya iya. Niki Mbah Lurah to iki. Kok nyanyi? Ah, Mbah Lurah. Jumeneng kan jumeneng rong. Ayo Mbah. Monggo Mbah, iki Mbah Lurah mondokan. Yo, tuluk ndak tak tungkung. Ayo sapeke. Men. Dalem. Pangling. Mboten yen ngaten iki. Panglinge bentene ngaten, Mbak. Ndek wingi nganggo eplek ngono Mas. Ndek nggo sandal sewalo iki sepatonan. Sepatonan ki jagong ngiring nganten. Nggih. Nah, kandhane kok. Yen ngene iki kaya lurah tenan. Ndek dudu kaya gendro kok. Ketemu ning gerit. Ya nggih. Monggo, Pak. Kangge nyoba. Maksudnya monggo piye? Lah wong kuwi ngono kabeh kok dimanggakno. Ning kene Darmadi sing penting kasenge kok ngono iki. Wah, sing penting kasenge ya, Dek ya. Sing jero ora apa-apa, sing penting kasenge ngono. Ya. Yo diaturke garwane wong liya. Ayo. Yo. Dijogeti Mbah Lurah diupeng cah. Nah, majeng mriko, Mbah. Nah, ditata, Mbah. Ajenge sing Iki arep tak tepuk kirane ya padha ketoke. Ngono beda. Kitane leh horen mau ki ya. Alah, temu Mbah Lurah. Mati rene. Yo, madhepe sana. Madhepe mriko, Mbah. Ajenge sing nyuting. Oh iya, oke. Ayo pasukan joget sama butit. Pasukan joget butit yuk. Malame Mas Damen, udelmu kurang isor dikaya merah sekalian. Ben double udele maksudnya. Ya. Gak apa-apa ndi. Ora apa-apa. Ning ngopo sliramu tega
Ngapunten jenenge kula Samdani nak bubayan nyeluk kula teng Gembol Samidi. Nggih jenenge dhewe-dhewe iki ya. Oh alah. Ya. Ketoke bayan karo lurah gak akur. Nduk, iki wis awan. Ning enek pamundutan saking ibu. Sinten kala mau? Bu Sulastri. Ya, matur sembah nuwun nggih Bu saweranipun. Mugi-mugi rezekine kathah. Wong duwe rezeki yen menehi banci ki ra nek ilange. Lagune terakhir nduk ya, Gubuk Asmara dibablaske prau layar. Sak pupuh wae. Ya nduk ya. Ya, monggo para kadang nyu Asmarandana. Oh Asmara gak nganggo ndono. Hae. Jejare ning kono Bu Lastri kap suwun jumeneng melu joget. Nggih, kon nyawer meneh nduk pokoke. Wel kalunge gedhi-gedhine ra umum. Monggo perkadang Gubuk Asmara bablas prau layar. Coba masuk Jenenge Gubuk Sejoget nambah neh, Mbak. Nambah. Ning sawerane gak nambah. Ora apa-apa. Ayo sing penting gayeng. Bablaske prau layar. Catatan sakjane.
ngene nduk anak-anakku kabeh seneng-seneng enek wates. Nggih iki wis awan. Matur sembah nuwun Bu Lastri saha Mbah Lurah. Mugi-mugi panjenengan antuka kasarasan dalah rejeki ingkang sae. Amin Mas Damen.